Waktunya makan siang, Lur. Ji, kami ngampel nganu tadi. Hei, gue nih anu. Enak barang anu. Son. Lek ae kaji tokne. Ora mbak iki ade wong iki kesusu ae. Irang susu sengkil iki. Kadi ana wong gowo ya. Eh, kan ontran wong. Nyaluk-nyaluk jenenge wong kleru. Menang. Oh. Ane bayem. Demo. Kira loh iki. Apa iki? Lawe apa iki? Lawe malah molen karo tape, Lur. Apa roti? Roti. Roti. Coba. Wah. Wah. Jangan bayem dan jantan. Baby corn. Apa iki? Baby corn. Baby corn. Apa? Anak jagung. Bayi jagung. Ponnya baby corn. Bayi jagung. Ceding. Lawe lon anak-anak iki lon. Saya aku tak kaya. Lawe bodho anu. Oke, molen dek. Di juara iki lho, Di. Oke. Beres. Wah, polane. Siapa yang anu ya wong-wongan apik. Gureng tahu ya. Dijowo kene. Jang kono. Ah iya, dudu ana. Iya, Lur. Nah, iki mandore, arep manuk mangan ya. Kurang piye? Oke. Lah kowe ya molen. Molen roti bakar. Iki jatahe nementong lho iki. Ya Pak Yani, monggo. Piringe aja. Hah? Ora lawan sego, lawan piring, Pak. Sulap brek. Mel, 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 mel. Ngono kok ana wis ninggon muni sehat. Ya wis, aku tak madang lak lho.